jadi juga ada DBS Video Shooting ada semangat dong orang tahu kon dadi presiden dipeksa mudun perlame jarene ning rene nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu najan cacat netramu ngerti batinmu ganti kucing ganti asu LSM opo partai ormas opo mu RT sing penting tindake elingan limu sing prasojo agama ngayomi jagat raya sampai lagi bos coba kono kene marko belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah dipikirake salungamu akeh sing rumoso kelangan bodeka rakyat sing wis lilo dadi korban dicoba kono kene marko belani rakyate sing dianggap ora penting nang tansah disikirake yo lagi terima kasih Soho Wera bergoyang sajo seyo dan cacat netramu tangi ngerti batinmu ganti kucing ganti asu